Wong lanang kok dikon momong anak ya ora ngira dadi. Weh nanti kayak nomake. Kuwi nek reweli tambane cuma pentil padahal bapake ora ono pentile. Nek kono nek diuncal nomake kono. Dilanjut mboten? Karena manusia ini mengandung unsur malah mbae yo bingung mbae. Weh mbae wis ora metu. Karena manusia itu mengandung unsur malaikat juga mengandung unsur setan, maka manusia itu kalau udah kadung pintere isok ngeluwi malaikat. Bukti pernah diadakan lomba cerdas cermat yang mengadakan Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah tahu gawe lomba cerdas cermat antara manusia yang diwakili oleh Nabi Adam seorang diri melawan ribuan malaikat. Lo ternyata pemenangnya adalah Nabi Adam, menang menungso. Itu digambarkan dalam ayat Quran nih kok. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي Al-ayah seterusnya. Nabi Adam ketika ditanya ini apa, ini apa, ini apa, ini apa, tas lain jawab. Ketika itu disampaikan kepada para malaikat, malaikat ora iso jawab. Mereka mengatakan qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Menang menungso, mulane menungso ki nek wis kadung pintere ngungkuli malaikat. Menungso iki nek wis kadung patuh iso luweh patuh tinimbang malaikat. Menungso iki nek wis kadung apik iso luweh apik tinimbang malaikat. Tapi menungso iki nek wis kadung bejat iso luweh bejat tinimbang setan. Menungso iki nek wis kadung rusake ngungkuli setan. Menungso iki nek wis kadung legrek luwih legrek tinimbang menungso iki nek wis kadung nyenyek iso luwih nyenyek tinimbang setan. Bapak Ibu para jamaah nyun pangapunten kula tanglet dipun jawab. Lek jawabe kompak, semangat, banter, insya Allah mangke ngajine ra didangu. Berarti jenengan semangat. Aku juga ikut semangat. Tapi lek jawabe pelan, wegah, aras-arasen, kula ngajine sekedap mawon. Berarti kan jenengan loyo. Kula nggih nderek loyo, aku kan tergantung kamu sayang. Ah masa? Jawab. Jenengan sampun nate ngertos rupane malaikat? Dereng. Panjenengan sampun nate ngertos rupane setan? Dereng. Panjenengan sampun nate dados setan? Menungso iki nek wis kadung dadi setan iso luwih setan tinimbang setan asli. Setan sing asli niku ora ana sing ndemeni bojone tanggane. Sampeyan tahu krungu ana setan ndemeni bojone tanggane? Tapi nek menungso ndemeni bojone tanggane wonten mboten? Wonten. Wonge teko? Teko. Wonge manggone nang ngisor apa ning panggung? Panggung. Sing ndi wonge? Sing ndi? Wonge nganggo celana apa sarung? Sarung.
sarung dan Ramil gak aman, Kapolsek gak, lek camat ada kemungkinan. Nganggo sarung kok. Bajune lengan pendek apa panjang? Panjang. Loh, Pak Camat panjang tenan. Dalam dunia setan belum pernah terjadi Pak Lek setan memperkosa keponakannya sendiri. Sama tahu krungu ana Pak Lek setan merkosa ponakane dhewe? Mboten. Ora enek. Tapi nek Pak Lek menungso merkosa ponakane, jangankan ponakane, ada bapak yang mengonokan anak perempuannya sendiri kok. Jadi manusia itu kalau udah bejat bisa lebih bejat daripada setan. Menungso kene wis kadung dadi setan, iso luwih setan tinimbang setan sing asli. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallu alaihi. Sejelek-jeleknya setan, serusak-rusaknya setan, setan itu nggak pernah ngerebut jatahnya manusia. Setan cukup toleran. Itu bukan jatah kita, kata setan, itu jatah manusia. Kita nggak boleh ngerampas jatah yang lain, kita nggak boleh merampas haknya makhluk lain. Mulane sebejat-bejate setan, sak rusak-rusake setan, setan ora tahu ngerebut jatahe menungso. Ngapunten degan iki jatahe menungso. Setan ora bakal ngerebut degan, jarene setan kuwi jatahe Anwar Zahid. Setan gak kira ngerebut, gak kira diombe karo setan. Sate kuwi jatahe menungso. Setan mau ngerebut jatahe menungso. Lho nggih. Masya Allah. Tapi menungso nek wis kadung rusak jatahe setan lho dimbat. Lho wis diomongi kok, hai orang-orang yang beriman, janganlah kalian minum minuman keras karena itu minuman setan. Sek diombe karo wong puyah. Lah nek minumane setan mbok ombe terus setane mbok kon ngombe apa? Kok degan? Udah dibilangi setan nggak mau merampas haknya manusia. Setan ora gelem ngerebut jatahe menungso. Ora ono ceritane. Jadi setan itu sebenarnya nggak jahat. Setan nggak pernah melakukan kejahatan. Setan nggak pernah melakukan kriminal. Halo? Sampean tahu ketok ngkupurel? Tahu ketok sampean? Apa menawa sampean pas ning gone karaoke kae night club malam kae, sampean tahu ajep bareng karo setan? Setan itu hanya mengojo-ojoki iki apa ya? Mengojo-ojoki manusia, hanya memprovokasi saja. Setan nggak ikut berbuat. Setan nggak ikut berbuat. Setan ki cuma bisi menungso, yuwaswisu fi sudurin nas, cuman apa jenenge memprovokasi manusia supaya berbuat maksiat. Setannya nggak ikut berbuat maksiat. Ngono lho. Bocah puyah, kowe nek ora wani mendem, ora lanang kowe. Cah lanang kok ora wani mendem cemen. Kuwi penggaweane setan. Akhirnya bocah lah kok nyekek botol tenan. Lho setan ini sak tetes ora melok ngombe. Setan terus seneng. Berhasil ngomong. Setane ra melok mendem. Paham mboten? Eneng pejabat ya diojo-ojoki ambek setan. Kowe ndang tanda tangan mat camat. Ndang, kuwi tanda tangan proyek gede kuwi camat. Kowe tanda tangan neret-neret karo cetok entukmu kok miliaran dan tanda tangan. Lah kok camate tanda tangan tenan eret-eret cetok. Setane mbok srepes seteng gepeng ora melok menikmati hasil korupsinya. Setan nggak ikut menikmati duite. Contoh sawangane kok ngelirik. Contoh nek Pak Camat tanda tangane ya ora sampai miliaran, paling ya sak ngisore kuwi. Niki nak contoh to niki.
Ora trimo ya ora usah teko. Wong contoh kok. Lho setan iki mung ojo-ojo itu. Bantuan misalnya sembako raskin ta apa ngono, lurah dibisiki. Ora usah dibagi kabeh. Bagi separo wae aman-aman, sing separo kanggo kowe dhewe. Lah kok sing separo dilek tenan to karo Pak Lurah. Lho setan sak ler ora melok mangan berase. Nggih petinggi anggaran desa semono kae ku akeh lho nggih. Kuwi mbok elong semene ora bakal ketara. Sing penting ana sing mbok alokasikan mbok gunakne 70%, sing 30% aman. Ngono kuwi penggaweane setan. Lah kok petinggine mempan to? Akhirnya terus sing 30% dintet tenan. Lho setan ini 1% pun nggak ikut menikmati hasilnya. Ya 30% petinggi kabeh. Nah, ora trimo petinggine ben minggat to. Lek petinggi minggat gampang pilihan meneh untuk duit meneh. Halo. Setan itu nggak pernah ikut berbuat kok. Ana wong arep zina. Ngono ku diojo-ojoki karo setan. Nggawa wedokan. Gek wedokane wayu, wis njebablah lumah-lumah. Wis setan yang bisiki, ndang Kang, ndang metingkring. Ndang metingkring. Lah kok wonge imane kuat, ora sida metingkring. Setan balik, lapor komandane, gagal dan. Jare komandane setan, ora apa-apa saiki gagal, sesuk baleni meneh, coba lagi ngono. Lah nek wonge metingkring tenan, setane berhasil. Yes! Setan ora melok metingkring. Rumangsamu setan melok metingkring upluk-upluk kuni ora. Ayo jahat endi setan karo menungso? Lho sing banter jahat endi setan karo menungso? Tapi setan dikambing hitamkan. Ngono lho. Nek eneng manusia jahat iki terus sing dienggo sasaran tuduhan tersangkane iki rak setan. Kuwi gara-gara kena godaan. Kuwi jarene gara-gara kalah karo setan yang dijadikan kambing hitam, padahal setan bukan pelaku loh. Woi. Tapi setan jadi sasaran, tertuduh, tersangka setan. Padahal setan gak melu. Makanya baru-baru ini ada muktamar internasional setan sedunia. Bikin rumusan, jadi tokoh-tokoh setan sak donya ki ngelumpuk rapat. Dalam rapat itu mencari solusi. Bagaimana menggoda manusia ini diteruskan apa enggak? Dalam muktamar setan sedunia ini diputuskan para setan seluruh dunia berhenti menggoda manusia. Nah, manusia sekarang sudah jauh lebih setan daripada setannya sendiri. Jadi saiki akeh setan pensiun wisan. Ngopo wong puyah kok digodha? Wong puyah luwih setan timbang setane. Setan no wilayah puyahi pensiun kabeh wisan. Lah, maka iki sing rewel ki mesti ora melok urun ki, mesti ki. Sama aku dengerin kata-kata aku enggak, dia pengen lama-lama menikmati wajah aku. Ya karena selama ini kan bisanya dia cuma ngelihat dari YouTube. Bahkan ada yang nggak bisa tidur sebelum mendengar suara aku. Iya ada. Aku tuh jadi teman tidurnya dia tiap malam. Makanya dia setiap tidur dengerin aku. Ada orangnya sekarang pakai jilbab warna coklat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngomong-ngomong soal setan, ada loh setan yang baik. Nggak semua setan itu jahat, nggak semua setan itu jelek. Ada setan yang baik. Setan yang justru menyadarkan manusia, setan yang justru mengingatkan manusia. Halo. Jadi yang jelek itu setan yang menyesatkan. Tapi ada setan yang baik, mengingatkan dan menyadarkan manusia. Orang yang tadinya nggak sadar jadi sadar. Oh itu jasanya setan.
Apa saja setan-setan yang baik itu? Setan yang tidak menyesatkan, tapi setan yang malah mengingatkan dan menyadarkan manusia. Contoh, mak lampir, nini pelet, sundel bolong, wewe gombel, panas pati, jerangkong, grandong. Kuwi setan sing apik. Bangsane ndas pereng, wewe gombel, banaspati, gendruwo. Kuwi setan sing apik, setan yang tidak menyesatkan tapi malah mengingatkan dan menyadarkan. Buktine ana wong nakal, omongane elek, perbuatane elek, begitu ketemu setan-setan memedi, langsung sadar, langsung eling Gusti Allah kok. Ketok demit, ketok setan, ketok gendruwo, langsung auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Padahal biasanya yang gambleh ngerasani ngelokke wong nyelatu bojo, begitu ketok setan ngono langsung auzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wis setan apik to. Biasane lambene yo misuh pegaweane. Gaweane misuh ngelokke wong, padu gegeran tukaran, fitnah undat-undat adu-adu. Begitu ketemu setan-setan model ngono kuwi langsung zikir kok. Aku matur suwun Gusti Allah gawe setan model ngono-ngono kuwi. Akeh wong sing lambene bujat iso dadi waras gara-gara setan ngono-ngono kuwi. Ora bahaya kuwi setan kuwi. Halo? Biasane leh ngomel nang bojo ora mandek-mandek kapan urung diteplok dhuwit. Ana kok wong wedoke ngomel. Warase iku nek diparingi dhuwit wonten apa mboten? Wonge ya teko. Nggih, ketoke kudu ngireng wonge. Loh, yang bahaya itu setan yang menyesatkan, setan yang merasuki jiwa kita, mengalir dalam tubuh kita seperti aliran darah, kemudian membentuk karakter dan kepribadian kita. Yang kata Rasulullah, setan yang yajri majrad dam, mengalir sealiran dengan darah. Itu yang bahaya. Kalau setan sudah merasuki jiwa kita, mengalir dalam tubuh kita seperti aliran darah, kemudian membentuk karakter dan kepribadian kita, kita jadi susah dinasehati, kita nggak bisa diarahkan ke jalan yang baik dan benar. Itu yang bahaya. Bapak Ibu para jamaah, jadi sesungguhnya di dalam tubuh kita itu terkandung setan. Wong kata Rasulullah, yajri majrad dam, mengalir seperti aliran darah. Jadi sekali lagi dalam tubuh kita itu terkandung setan. Jadi wong puyuh sing teko semene akeh iki asline awake mengandung, moh kurang banter, wong puyuh semene akeh sing teko iki awake mengandung. Mulane ora usah wedi karo setan. Ana wong wedi karo setan ku kliru. Wong awake dhewe mengandung setan kok wedi karo. Halo? Nah, sekarang yang dinamakan setan itu apa sih? Nah, top, keren, makasih. Wes, ora patek oon wesan. Ayu tenan nek ngene iki, aku seneng aku. Insyaallah Pak Lurah niki mangke kula betah soalnya wargane jenengan ayu-ayu Pak Lurah. Tapi wonge ora keplok. Ngapunten, tenan kok. Wong kene iki kok mending-mending ya. Sayang aku ngerti lagi saiki. Halah GR. Ya Allah. Tatapan matanya itu loh yang bikin Setan yang dinamakan setan itu apa sih? Apapun yang memalingkan kita dari Allah, apapun yang membuat kita berpaling dari Allah sehingga kita melupakan Allah, itu namanya setan. Dasarnya ayat Quran, innama yuridu syaitanu wa yasuddakum an dzikrillah. Sesungguhnya yang diinginkan setan itu adalah kebencian dan permusuhan di antara kalian.
kemudian memalingkan kalian dari berzikir kepada Allah. Jadi ciri utama setan itu dua. Satuan, apa saja yang menyebabkan kebencian adalah setan. Apa saja yang menyebabkan permusuhan adalah setan. Halo. Apa wae sing ndadekno gething, ndadekno mungsuhan niku setan. Nun sewu, nun sewu, nun sewu, nun sewu. Ngapunten. Wonge teko. Wedok apa lanang? Manggone nang ngisor apa ning panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Bajune lek. Wes pokoke apa wae. Wis sampean ngapunten diparingi amplopan isine duit, terus dadi tukaran karo sedulure ora rukun. Ya kuwi amplopan kuwi setan kuwi, wong dadekke permusuhan. Apa wae sing dadekke permusuhan adalah setan. Apa saja yang membuat kita lupa mengingat Allah, berpaling dari Allah, itu adalah setan. Pangapunten, sesuai dengan perkembangan zaman, setan sekarang juga makin canggih, setan sekarang juga makin modern. Ada loh setan yang semua rumah sudah ada, umumnya dia duduk di buffet, lemari atau di atas meja, bentuknya kotak, namanya TV. Kadang-kadang gara-gara TV meninggalkan sholat jamaah, berarti TV itu jadi setan. Gara-gara TV ngapunten maaf gak nekani ngaji, berarti TV itu setan. Nah orang sekarang itu kalau udah di depan TV sekeluarga, masya Allah, bapak ibu anak-anak iso kompak ngalang-alai wong ibadah, sabar-sabar ning ngarepe TV, ikhlas duduk khusyuk tawadhu tumakninah istiqomah dan berjamaah. Sing imami bapake wong tukang ngatur acara, ibuke komat bagian gawa remote, anak-anake makmum melu nonton. Lho nek wis kadung nang ngarepe TV arep salat jamaah kadang-kadang iso ora sida. Pas nonton sinetron gak apik, krungu azan subuh, krungu azan isya teko masjid. Hayya 'alas shalah. Penak nek ora penak ya ora laris kok. Kok nganggo dibatin, penak suarane jere. Piye wis suwe kok. Kamu baru tahu ya kalau suara aku enak. Ada album sholawat aku, kalau pengen ngeliat nyari aja di YouTube. Aku ada sholawat Robbi khalaqtoha, ada sholawat Yassir lana, cari dong. Iya, loh, kadung ning ngarepe TV. Sak keluarga nyimak duduk khusyuk tawaduk tumakninah istiqomah dan berjamaah. Arab sholat isya itu, Arab jamaah sholat isya ora sida krungu azan. Hayya 'alas shalah. Ini bapak sebenarnya udah ambil sajadah, udah melangkah mau ke masjid. Dibentak sama penyiar TV-nya, pemirsa jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami. Kami akan kembali setelah yang lewat berikut ini. Ngono iki sajadahe diselehke meneh lungguh plek, sami'na wa ata'na. Ra sida kok. Ada lagi setan yang lebih berbahaya. Setiap orang udah punya, setiap tangan udah pegang, bisa dibawa kemana-mana, bisa ditonton di mana-mana. Namanya apa? Loh ya kuwi setan gepeng. Bukankah gara-gara HP itu banyak orang yang meninggalkan baca Al-Quran? Betul? Ayo, tanganmu lebih sering mana? Pegang Quran apa pegang HP? Kurang semangat. Tanganmu lebih banyak mana? Pegang Quran sama pegang HP? HP. Tanganmu lebih sering mana? Bolak-balik tulisan Quran sama utak-utak HP? Ayo. Matamu, siapa ngomong matamu dewemu? Lebih banyak mana? Ngelihat Quran sama ngelihat HP? Baca Quran sama mentelengi HP?
sehingga keberkahan maaf iso bantah. Ya di HP kan ada aplikasi Quran. Memang iya, aku sekarang baca Qurannya pakai HP. Bantah, mesti wong kakean cangkem gue. Itu yang menyebabkan nilai barokah sekarang jadi berkurang. Orang dulu kalau mau baca Quran wudu, karena dia mendemek, menyekel, dia pegang mushaf. Jangan lupa pegang mushaf Al-Quran itu udah ibadah, dapat pahala. Makanya orang dulu kalau mau baca Quran wudu. Lo wudu itu wis ibadah, wudu itu ganjaran, wudu itu barokah. Dia mau baca Quran wudu dulu, pakaiannya rapi, karena mau baca Quran. Wudu suci dari hadas, ini udah penuh barokah. Pakaiannya rapi, mesti nutup aurat. Kemudian pegang Al-Quran, pegang Qurannya dapat pahala. Melihat tulisan di mushaf Al-Quran itu dapat pahala. Orang dulu, sekarang maca Quran nang HP tanpa nganggo wudu, kadang bloder, pakaiannya sekenanya, kadang sambil rebahan, karo turu, karo buk-bukan, buka HP maca ayat Quran, karo ngentut tatu tetot prot. No, jere kae wong wedok kae. Bukankah gara-gara HP itu pula orang sekarang jam tidurnya jadi pada mundur, sehingga banyak yang sholat subuhnya kesiangan. Betul? Bu? Sama nek bengi ngeloni HP nopo ngeloni bojo? Bojo. Ora kober ngeloni bojo perkara ngeloni, ora kober ngeloni anak ya perkara ngeloni. Anak saiki akeh sing ora pati kopen. Penting HP-ne. Nggih napa mboten? Kadang ana bayi sampai ceblok bareng kok. Lha ibu-ibu nek wis kadung ngene. Wah, anak nangis lho dijarke. Sehingga jangan salah ya kalau sekarang banyak anak yang tidak berbakti kepada orang tua. Karena apa? Kasih sayang orang tua kepada anak berkurang. Anak kurang mendapatkan perhatian dan kasih sayang dari orang tua. Mbah ra digatekke aku ngomong iki. Kalah karo HP. Orang sekarang jam tidurnya jadi pada mundur. Jam setengah 3, jam 2, setengah 3 dini hari baru tidur. Utak HP. Sing WA, sing IG, sing Facebook, sing opo ae kono. Halo? Lah nek wong biyen kan sore wis padha turu. Durung ana HP kok HP wong listrike urung ana. Wong biyen jam 09.00 jam 10 sudah turu. Mulane wong biyen anake akeh-akeh. Lah turune sore kok suwengi iki mbok iso ping pira ngono. Ya Allah. Lah karena orang sekarang utak-utak HP melek sampai jam 2 setengah 3 dini hari, maka maaf banyak yang subuhnya kesiangan. Usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati kawanan lillahi ta'ala. Gara-gara itu pula banyak anak yang tidak berbakti kepada orang tuanya. Anak sampean luwih gatekne bapake napa HP-ne? Luwih manut ibune napa HP-ne? Ya udahlah, saya tidak bermaksud mengatakan bahwa HP semuanya jelek, enggak. HP juga ada positifnya, tapi juga banyak negatifnya. Apa meneh saiki sing lagi merajalela judi online. Halo, halo. Ini ku yo lewat HP, sama hati-hati loh putra putrine. Hati-hati saestu. Ya ora sing cilik tok, sing gerang-gerang yo iya kok. Nah yo judi online ki ngeslot, Gus. Oh, saya ra cetha judi online ngono, saya ra cetha sampean. Wis mbuh, hati-hati. Nah, apapun yang memalingkan kita dari Allah itu adalah setan. Apapun yang menyebabkan kebencian adalah setan. Apapun yang menyebabkan permusuhan adalah ya Allah. Maka mudah-mudahan keberadaan Masjid Al-Hasan, Hasan itu artinya baik, itu benar-benar bisa
menjadi laboratorium rohani bagi seluruh jamaahnya, sehingga jamaah Masjid Al Hasan benar-benar menjadi orang-orang baik. Amin Allahumma. Nah, pun diantara caranya paling siapa ngomong jam tanganku setan nih mau kok iso. Lah ini cara nggih Bu. Lah masjid ini juga merupakan media dakwah. Nah, cara dakwah itu macam-macam. Di awal tadi saya sampaikan salah satu tembang Jawa karyane sebagian Wali Songo, wonten sing ngarani niku Sunan Kalijaga, wonten sing ngarani niku Sunan Bonang. Judulnya Seluku-Seluku. Itu aslinya bahasa Arab. Tapi mergo ilate wong Jawa niku angel nalika semono dikongkon ngunekke Arab. Makanya dadine yang ngono kuwi seluku batok. Kuwi asline usluk batenak. Ra ngandel ya wis pokoke tak omongne. Seluku ya asline usluk. Jajal usluk wacon terus sing cepet engko lak dadi seluku. Usluk. Usluk batenak. Usluk ngambao sira batnaka ing batin sira. Dadi sluku bathok, usluk batinak. Kula sampean dikongkon ngambah batin niki diken ngaji ngatur jiwa, ora ming dandani zahir ning ya dandani batin. Mulane ngaji niku dandani batin, ngatur jiwa, mboten namung ngatur raga. Nek zahir raga sakniki wis apik. Saniki mboten enten wong melarat, mboten enten leres, infrastruktur udah bagus, jalan-jalan udah bagus, ekonomi udah bagus. Wis saniki ning puyohe golek wong melarat kangelan. Omah elek wis ora ana, lamun ana omah elek ya untuk program bedah rumah. Kangelan, mulane lek pas ana BLT kae Pak Lurah bingung ki arep diparingke sapa. Mulane dadi BLT bantuan langsung tukaran. Lumbian mbok ora dirungokke kok. Biyen iso mangan sego putih lawuhe wak pitik nek ora dina becik ora kelakon. Mangan lawuh dadar ngenteni ndok kopior. Saiki wong wis sugih-sugih kok. Pakaian yo apik-apik saiki, ra enek pakaian elek. Lek cambian ya Allah sekolah 6 tahun no SD tukono sepatu ming sepisan tok karo diomongi le diwet-wet nganti kelas 6 yo. Dadi sikile ndek bocah cilik sepatune dawa kaya Donald bebek. Sumpeli kaos kaki ngono kae. Sek menangi jenengan. Ya berarti tuwek wesan. Lho ya to, arep budal sekolah ora sarapan kok. Pancene ora ana sing dipangan nggih mboten. Sekolahe adoh mlaku, mulih. Wah iki tekan ngomahi make ya urung masak. Wetenge luwe, menek wet asem. Kecut-kecut dikeremusi. Mampir nang gone kebon tebu, potesi karo disesepi. Ana pelem dibuandemi kepruk kerokoti sak pelok-peloke. Lha sing ngono kuwi nyatane saiki wonge ya iso dadi ndan ramil kok. Apa dadi kiai? Heeh. Biyen sak desa sing duwe sepeda motor paling banter loro, Mbah Lurah karo wong sing paling sugih tok. Mula ana sepeda motor mlebu kampung dioyak, diuber diambuti petih. Wong biyen HP ne ra bupati munggah ora nyekel biyen. Saiki wis mundak sugih. Kuwi nek zahir, tapi nek jiwa, moralitas, karakter, akhlak sangat memprihatinkan. Mula kudu seluku bathok. Apa kuwi? Bathoke ela wibatnuka la ilaha illallah. Lah wong puyah ape muni batnuka la ilaha illallah ya krungune bathoke ela. Usluku bathoke ela usluk batnuka la ilaha illallah. Batin sing sejati kudu mbok dandani kuwi la ilaha illallah. Allah. Oh sampean bujengan la ilaha illallah niki dakhalal jannah. Jaminane swarga. Mulane umat Kanjeng Nabi niku wis umat paling penak.
urip tahlilan, mati ditahlili bareng. Urip tahlilan, mati tahlili. kuwi jaminan swarga kuwi. Mergo la ilaha illallah. Ki perjanjian mulai alam azali, alam roh sampai pertanggungjawaban benjing ten akhirat. Mula la ilaha illallah kuwi didadekke miftahul jannah, kuncine swarga. Nah, la ilaha illallah kuwi jenenge tahlil. Bu. Mulane wong puyah wis stop wisan. Urip tahlilan, mati ditahlili bareng. Urip Tahlilan, mati ditahlili. stop pokoknya wis batnuka la ilaha illallah. Terus si Rama menyang Solo kuwi siru ma'aman sholat. Siru lumaku sira ma'aman bareng sertane wong sholat kang sholat sapa man. Kowe kumpula karo wong sing sholat dikongkon nglakoni sholat. Si Rama menyang Solo siru ma'aman sholat. Ngene iki aku ya ora amukan Bu, mikir anggitmu ngene iki. Ora gampang nerang ning ngene iki. Mulane ya larang kaya pantes wong rupa nggawa rega kok ya. Lokal karo internasional ya ora padha. Si Rama menyang Solo siru ma'aman sholat. Kula sampean kan lumaku iki bareng karo wong sing salat-salat. Oleh-olehe payung lho ora nyaut. Si Rama menyang siru ma'aman sholat. Terus oleh-olehe payung moto. Kuwi piye ya? Kok tak jentit. Allah faizun ala man taba. Gusti Allah ki seneng karo wong sing gelem tobat. Lho kula sampean salat dikongkon tobat ngresiki dosa. Bar kuwi terus tak jentit lolo lobah. Kok tak jentit elaelo. Tak jentit lolo kuwi ittakhidillaha rabbah. Lho wong biyen kon muni ittakhidillaha rabbah angel, tak jentit lolo lobah. Ittakhidillaha rabbah. Ittakhid ngalapo sira Allah ing Gusti Allah, rabbah ingkang dadi pangeran. Dadi kula sampean dikengken menjadikan hanya Allah sebagai Tuhan yang wajib disembah, yang hak disembah dan ditaati. Ora ngawur. Wong mati ora obah. Man mata ra'a dzunubah. Lho. Wong kuwi nek wis mati bakal weruh dosa-dosane. Wong mati ora obah ki man mata ra'a dzunubah. Wong nek wis mati bakal weruh dosa-dosane. Yen obah medeni dzunubadainin yaghillu yadah. Dosane utang wis sing bakal belenggu tangane. Wong najan ahli ibadah mati ninggal utang urung beres, dibelenggu no alam kubur, dipenjara. Saman kok menenge ngaget iki ketara duwe utang iki jelas iki. Kok langsung dadak menenge termasuk camate iki. Yen urip goleka rattibil qalb bil qauli tsabit. Tertibkan hatimu dengan al qauli tsabit. Apa al qauli tsabit? La ilaha illallah. Terus sir pong udele sir sairon dalla sawaban. Kula sampean dikokon mlaku nang gone dalan sing bener. Mbiyen ki ora ngawur. Ya tapi karena lesane wong Jawa iki ra angel dikongkon ngucapno Arab. Halo. Ngono kuwi carane. Mergo lesane wong Jawa iku angel dikongkon ngucapno Arab. Zalim ya diwaca lalim. Ridho diunekno lila. Ora lila aku. Kuwi karepe ridho. Fardu ya diunekne perlu. Wong Jawa lho. Zalim dadi lalim, ridho diwaca lila, fardu dadi perlu. Ramadan iki diunekne ramelan. Ana wong kebraset iki ansadubillah karepe ngono, kebraset serwet sadubillah ngono piye. Iki karepe alhamdulillahirabbil mergo ra iso andulamin. Wong hasbullah itu dadi kasbolah. Kajatan nggone kang kasbolah. Nggih napa mboten? Hasbullah kasbolah. Abdur Razak ya dul raja.
Ana wong jenenge Abdul Majid diceluk Dul Genjit. Oh. Diulangi lafate niat subuh ki lek nglafatke usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala kaya usolli fardhu subhi rakaat ngateni ya kok pas ngateni iki bojone subeki. Ana wonge ya bene jeneng ngateni akeh kok. Halo? Ya Allah. Dilanjut mboten? Mulane kae arep ngunekne syahadatain repot dadi sekaten. Sampai saniki ra wonten sekaten. Kalimah syahadah angel dadi kalima sada. Samir khairan fatrukil bagho. Kuwi dadi Semar Gareng Petruk Bagong. Mulane para wali cerdas, para ulama, para kiai sing berjuang Islam ning gone Indonesia khususnya tanah Jawa ki cerdas, akulturatif, agama dengan budaya dipadukan sepanjang tidak bertentangan dengan akidah, nggak melanggar syariah, mboten napa-napa. Ya ngunekne Arab kangelan kan eneng lapangan nombo kae diarani alun-alun. Kuwi asline kan bahasa Arab sing dijawakno. Asline bahasa Arab kayak al-laun al-laun. Kenek wong Kudus dadi alun alun. Iki bahasa Arab sing dijawake kuwi al-laun al-laun. Al-laun ki maknane werna, al-laun maknane werna. Dadi alun-alun ki maknane werna-werna, alun-alun kuwi maknane macem-macem. Mula ning alun-alun isine werna-werna macem-macem. Ana sing lungguh, ana sing mlaku, ana sing ngadeg, ana sing dodolan, ana sing gendaan, ana sing lho akulturatif kok dipadukan Bapak Ibu. Halo? Ya Allah. Lek ana bangunan apa jenenge nggo ibadah kae biyen ora diarani musala ning disebut langgar. Mergo wong Jawa masih kental dengan kalimat napa sanggar. Dekat dengan itu mula disebut langgar, ora diarani musala. Ki paham apa ora to dijak ngomong model ngene? Salat urung disebut salat ning disebut sembahyang. Ngono Bu. Ya Allah ya Karim. Ki arep mlebu nang desa kae Pak Lurah, perbatasane ki diparingi gapura. Kuwi asline teko bahasa Arab ghafura, artine pemaaf. Mula desa kok ana gapurane, warga desane ayem tentrem mergo masyarakate dadi masyarakat sing do pemaaf, gak ada kebencian, gak ada dendam, guyub rukun. Iki puyah ki ning gapurane apa ora? Paringi nek dereng enten, nek ampun enten mulane dikeki gapura kuwi saking ghafura supaya masyarakate pemaaf dadine guyub rukun. Lha kowe golek kiai sing iso nerangno ngene iki angel. Mulane ya pengen murah ya bojomu dhewe kuwi kon ceramah. Kok anyel aku ngene iki. Bu, sehingga kok diulangi donga Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma angel leh ngunekno Rabbighfirli wali dadi jajani waliwal. Rabbana la tuzigh qulubana repot gaweke kulub-kulupan kae nek selametan. Loh, afun kuwi maknane ampunan. Lha wong kene ngarani afun angel ya dadi apem ngono kuwi. Supaya entuk ampunan mula leh nyelameti kematian mesti ora ninggal apem. Puyah lek selamatan kematian nggih wonten apeme. Mesti niku kompak sak Jawa rasa dikomando. Termasuk puyah mesti lek nyelameti kematian ana apeme. Aku ngerti kok apeme wong puyah ki empuk-empuk ngono nang enak-enak ngono. Loh, Bu, apemmu mosok atos. Jenenge apem ki ya empuk kok ya. Ngono. Ki sing mbok guyu sing ndi Pak Camat? Ngono. Arab dijawake. Ngono lho, Bu. Mulane kadang ya Allah, para wali niku apal Quran kabeh. Wali songo ki apal Quran kabeh, kathah hafal hadis. Tapi lek dalil ning masyarakat ngulangi masyarakat ora obral dalil, ora kok sithik-sithik golek elek
qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaya ustad-ustad anyaran ngono. Mboten, padahal do hafal Quran. Kanjeng Sunan Kudus hafal Quran. Hafal Sunan Sab'ah, jajal. Hafal Kutubus Sittah, jajal. Tapi lek dalil nganggo gendeng gereh. Ora kok sithik-sithik qala ta'ala qala sallallahu alaihi wasallam. Ustaz anyaran pengen laris. Halo. Lho wali-wali dalil trimo gendeng-gendeng gereh, coblek-coblek, gundul-gundul, sluku-sluku, turi-turi. Ngene iki. Jajal. Nek Sunan Derajat ki dawuhi masyarakat sing pinter syukur, sing pinter zikir, ora usah qala ta'ala. Kowe aja kalah karo kodhok to ya. Kodhok iki lek entuk nikmat langsung do ngaji. Napa rungokke kaya rampung udan kaline banjir kae, kodhok-kodhok do ngaji kae. La in syakartum la azidannakum wala in kafar. Yo kodhoke ngalih rene. Kodhok kudungan kuwi. Lho wong bebek iki do maca tasbih kok yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua makhluk langit bumi bertasbih memahasucikan Allah, diimplementasikan makhluk yang bernama bebek. Kuwi krungu terima. Niku maca tasbih wi bebek. Subhanallah, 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 subhanallah. Ora ngandel ya wis. Syukur, syukur, nek pengen nikmatmu tambah syukur. Aja kalah karo sapi. Sapi ke dikai mangan, dikai ngombe langsung do syukur kok. Alhamdulillah. Apa? Persis. Matur suwun. Les apa bayarannya akeh? Nyoh munggah gentenono nyoh. Ini aku tak ngaleh. Nyoh nang gentenono tak pindah aku. Aku ora nuruti wong puyah tok. Aja kalah karo tawon. Tawon iki uripe nggo zikir kok. Napa nggih? Rungokke kae. Tawon mabur kae krungumu lak ming gembrembeng. Kuwi tawon iki zikir. Allah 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 Allah. Guyumu kaya ora percaya. Ayo lek ana tawon mabur kae cekelen siji tempelke kupingmu. Rungokke kuwi. Kowe lek wis dintop lah, ya Allah. Wanyel lah. Pitik babon kuwi angkrem kuwi zikir mula iso tuntas le netes buntas anake apik-apik. Wong puyah ae krungune kuwi zikir uzkurullah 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 astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Kowe nek ra ngandel nek duwe pitik babon angkrem kae ndemekono ngarepe terus kupingmu petno cucuke. Kowe nek ditotol astagfirullahaladzim kok ngono. Diomongi wong kok ya ngene iki. Dadi la masjidun ussisa 'alat taqwa. Intine ten mriku kula jenengan urip niki puncaknya takwa. Mula sangune urip niku ya takwa, puncake urip niku ya Allahumma sholli ala Muhammad. Saman meh dadi apa ya ora penting, sing penting takwa. Inna sa'yakum lasyatta. Profesimu macam-macam. Sing dinilai dari semua profesimu itu bukan tingginya, bukan levelnya, tapi takwanya. Kowe arep dadi petani, arep dadi pedagang, arep dadi ASN, pegawai negeri, arep dadi TNI, Polri, arep dadi ustadz, arep dadi apa, sing penting takwa. Wis ngono. Mulane ibadah ki apa jare, kula sering matur niki. Ibadah iki sesuai profesi, maksudnya apa jare kuwi? Ibadahe TNI pertahanan, ibadahe polisi keamanan, ibadahe kiai wiridan, ibadahe penceramah pengajian, ibadahe camat lurah
setempel buat tanda tangan. Ibadahe wong sugih sumbangan. Ngono. Lho sampean ora entuk iri. Pak Kapolsek ora tau poso Senin Kemis. Nek Kapolsek saanggotane dikon poso bendino. Akhirnya ya malah ora tertib keamanane engko. Enek wong kelangan sepeda motor, lapor Pak Kapolsek, sepeda motor saya hilang, urusono dhewe, aku lemes kok. Anak buahku poso kabeh. Kuwi malah posone Kapolsek ora keterima. Mulane arang-arang ae ndan nek poso ndan. Masuk wong aras-arasen poso diomongi ngene. Lah Pak Camat misalnya angger bengi tahajud wiridan, silo mbek motor tasbih wer sulastri wer sumiati wer sundari wer sunarse wer samsiah supiah ngapalno rondo sak ndawe wer lah sila wiridan sampai subuh angger isuk turu akhirnya ra tau ngantor ning kecamatan. Lho administrasi kecamatan kacau semrawut, dosa camate tahajute ora keterima. Ngono lho, mulane camatmu ora tau tahajud. Kuatir nek lah rumangsane aku ki urusanku karo wong puyah tok ngono apa? Profesimu apa, lakonono sing apik, niatmu leres lurus dadi ibadah, bernilai pahala besar. Ngono Bu. Mulane apa ae nek takwa mesti barokah. Nek ora takwa dadine musibah. Dadi wong sugih kok takwa lomo. Dadi wong melarat kok takwa nerimo. Dadi pejabat kok takwa amanah. Dadi rakyat kok takwa qanaah. Mbuh paham mbuh ora ngene iki diomongi ngene iki. Wong sugih ora takwa medit. Wong melarat kok ora takwa gragas. Pejabat kok ora takwa korupsi. Rakyat kok ora takwa seneng demonstrasi. Wis to pokoke dadi apa wae nek ora takwa mesti rusak. Lah la masjidun ussisa alat taqwa. Masjid ini dibangun atas dasar ketakwaan dengan tujuan melaksanakan ketakwaan, mencapai ketakwaan. Ayo, aku saiki tak bagi-bagi sarung cap. Makanya ingat Aba Anza, ingat sarung mangga.